sel to apa seal. Ganti seal klep, seal sak klepe payungan komplit diganti sekalian karena ya wis wayahe ganti. Coba engko ning kono kuwi mekanike komene piye. Karena ki ndek ben wis pernah tak ceke bolo karena motor pengaruhe motor kuwi nek khususnya roda 2 4 tak overheat, maksudnya overheat kuwi panas kan indikatore oren itu mesti nyala lah. Anggere nyala ngono kuwi berarti mesin ana sing sulaya antara BBM utawa antarane mesin jero kuwi mesti ana sing sulaya. Pengaruhe berarti kesimpulane mesti ning oli.